Begegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung babar pisan Semar ora nduga mana lamun to gubukku karang kadempel kene kerawuan sedulurku tuwa Kakang Togog Tejo Mantri. Kakang Togog padha winantu Basuki anggonmu prapta ya Kang. Iya Semar, adikku Semar Badranaya. Pangrasa adoh saka Sambikala kalih saka Rubeda anggonku prapta ana sudungmu karang kadempel kene. Ora liwat kowe rak padha ginanjar kebagas warasan to Ismaya. Iya Kang. Awit saka pangestune Kakang Togog Semar tansah jinangkung ing dewa Kang. Musik orane ngono Kang. Kok njanur gunung kadingaren tur ana wektu sing longgar, wektu sing mirunggan anggonmu nyambung talining paseduluran. Ketitik Kakang Togog prapta ana ing sudungku karang kadempel kene. Yen mung tilik, yen mung mertinjo tilik marang keselamatanku lan keselamatane anak-anakku syukur. Ewadene yen pancen ana wigati mara gage enggal wedarna kanthi tetela Kakang Togog.
Semar, piye Kakang Togok? Kira-kira apa apike kira-kira jagat iki ndang kiamat ya Mar? Semareka den prayitna semurere eka ambalik tityani kandayani Trisanya pranama sasi gilar-gilar semedi ing tengahing latar milangono lintang bima sekti Kosek Kakang Togok kok iso kandha sing kaya mengkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa Kang ngene yo Mar apa merga kadaya jagate sing wis sepuh donyane sing wis padha rapuh kahanan saiki rumangsaku kok malih dadi panas kowe ngerti dhewe Semar ngerti dhewe Togok iki wiwit biyen nganti saiki gandrung karo tembung katentreman Togok kuwi wiwit biyen nganti saiki gandrung karo tembung kerukunan ning nyatane kabeh panjangka gegayuhan lan panginta-inta ora bisa mulus kaya apa sing ndak karepke kapara nyata lamun to tentrem kuwi ora langgeng kabukten ingkang kagelar ana negaraku tanah sabrang kono nanging tanah sabrang kuwi mau isih kelebu wilayah wewengkon negara Ngastina ya kuwi jenenge negaraku negara Loji Tengara bosmu utawa ratumu jenenge sapa Kang Ratu Mblegedu tak kira sak jagat ki ora ana sing ngungkuli ing reh kesugihane jenenge Prabu Jaya Sentika Njur gandeng cenenge sambung rapete apa karo Semar terus terang bae yo Mar aku meri karo kowe Togok meri karo Semar sing ndok mereni mapan nggon ngendi Kakang Togok ngene kowe momong para satriya Pandhawa kowe ngabdi marang para Pandhawa sing racake para Pandhawa yen to mbok tuturi yen to mbok kandhani iki mung bangun miturut ketitik Pandhawa mono wiwit biyen nganti saiki tansah ngambah marga rahayu ning aku nelongso atiku Mar bareng dapukku dadi abdi lan batur ana negaraku Loji Tengara kono aku ngelingke karo sesembahanku sing jenenge Prabu Jaya Santika aku ngelingke iki malah dipentelengi
Aku nuturi karo Jaya Sentika malah didoni raiku. Mongko sing jenenge pamong kaya aku kaya Semar iki duweni kewajiban sak putuwe tumrap apike sing dimong. Kuwi tanggung jawab sing gedhe, kuwi tanggung jawab sing ora enteng. Semar momong karo para Pandhawa kelakon dadi wong becik, ning aku momong karo Jaya Sentika lan warga ing negara Loji Tengara kabeh padha bubrah sing dadi pakartine mengkang saka prenataning agama jlewar saka paugeraning kautaman. Mongko uwong kuwi yen wis rampung anggone urip ning diparane to Mar. Ora wurung wong kuwi kabeh rak ya bakale padha mati. Mongko sing jenenge wong mati kuwi sok bakal tanggung jawab sak mutuwe piye anggone netepi darmane urip ana ing jagat padhang iki. Mongko Togog wis ora iso ngandani karo momonganku iki njur lelakon tek kaya ngene iki piye Mar. Aku meri karo Semar, aku meri karo wadiku. Mbok jajal ijolan aku tak sing genti momong Pandhawa, kowe momongo wong-wong sabrang kono Mar. Sabantuk wahyune ngalah ya dumilah mangolah ilmu bangkit mikat areh mangukut kukutaning jiwa hanggo Osik. Ratumu sing jenenge Jaya Santika ki pakartine piye to, Kang? Wis tak kira lumahing bawana kurepe akasa ki ndek enek wong elek kaya bosku siji kuwi. Ya nadyan racake wit biyen sing tak mong ki wong elek-elek. Sing tak mong wiwit biyen nganti saiki ki wong jahat-jahat ning iki ngungkul-ngungkuli Mar. Wis babar pisan tanpa gagas panjerite kawula dasih. Ing atase para kawula iki nete-nete uripe bencana bumi banjir nekani kabeh do ngungsi golek urip. Lah kok kraton nggih papane ratu malah dibangunke anyar ngono kuwi piye jajal? Kabeh sing dadi panangise kawula dasih babar pisan ora nate digagas. Ning sing diupaya mung klemi sing lambe blenduke wetenge dhewe. Ing atase para kawula ki nadyan rekoso kaya ngapa iki tetep nglumpukake dhuwit kanggo pajek negara. Ning leh nanjake pajek negara iki mau ora bener malah nggih bancaan karo sing ning dhuwur kono. Rina wengi isine mung pinter-pinteran guneman nanging babar pisan ora ngrampungke perkara Mar. Lah pakartinista kaya ngene kok kon ngumbar. Kawulane iki njur arep digawa nyang endi? Aku njaluk tulung tenan karo kowe Mar.
Embuh piye caramu, embuh piye reka dayamu. Elingno ratu Gustiku, elingno ratu sesembahanku kae. Iki mengko yen sing ngelingke pamonge satriya tanah Jawa, mbok menawa bakale ana padhanging lelakon. Wis aku njaluk tulung karo kowe tenan yo Mar. Aku tak leren lehku dadi togok yen nganti ora bisa gawe katentreman, aku pasrah bongkokan karo adikku Semar. Gareng Petruk Bagong Rene. Caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestune Gareng wonten dawuh Bapak. Tanpa lidah sinambung, tanpa banyu tinalang, mestine kupingmu krungu dhewe. Senadyan to anak-anakku mung ngrungokke ana ing pepungkuran, ndak kira wis mudheng apa sing dirembug
dening Pak Demu Togok Tejo Mantri. Aku ngrumangsani wis tuwa Gareng, aku ngrumangsani Semar ngrumangsani wis ora dadi bocah enom. Arep jangkahke sikil iki rasane abot banget. Entong-entong rasane wis ra karuan. Mongko Pak Demu Togok iki mau masrahke sak wutuhe babakan katentreman kang kagelar ana negarane Loji Tengara kabeh dipasrahke bruk petutuk marang Semar. Gareng, kowe anake sapa? Anake Bapak Semar. Kewajibane anak marang wong tuwa kepriye? Mbangun miturut apa sing dadi perintahe bapak, mbangun miturut apa sing dadi perintahe wong tuwa. Nek aku kandha ngalor, Gareng mesti ngaler. Nek aku kandha ngidul, Gareng mesti kemawon ugi ngidul. Gareng dina iki budhal ning Loji Tengara, tentremno kahanan Loji Tengara. Petruk. Piye Mas Gareng? Kowe apaku le? Kok dadak takon genah adikmu. Kewajibane adik marang kakang apa, Truk? Adik kudu mbangun miturut ing perintahe kakange. Nek aku kandha ngalor, Petruk nggih badhe ngaler. Nek aku kandha ngidul, Petruk mesti ugi badhe ngidul. Budhal ning negara Loji Tengara tentremna kahanane le. Kowe apaku, Truk? Kuwalik no. Kuwalik. Loh, masa kuwalik? Kuwalik. Oh, mosok. Gong, nun. Kowe apaku? Adikmu. Kewajibane adi nyang kakang iki kepiye? Kakang kudu manut ing reh perintahe adike, mangkato ning Loji Tengara, Truk. Kusik ta. Osik ta. Mangkato ngosik lungguh osik. Ki ndak kuwalik to. Piye? Kuwalik piye? Kowe apaku? Aku adikmu. Kewajibane adik nyang kakang, kakange kudu manut ing reh perintahe adike mergo adike jek cilik. Ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Yen pancen kowe moh mangkat, Petruk tak sing budal dhewe. Wedene kok nganti aku tekaning pati, diajar disiksa karo wong-wong negara Loji Tengara. Aku wis sumpah, aku wis janji, aku wis prasetya, sok nyawaku gentayangan arep ngedeni kowe. Ya ampun. Ancamamu tek elek ngono. Lah kari kowe wani apa ora kok? Mangkat apa ora? Kowe mangkat ya monggo, ora ya monggo. Ana tetembungan Petruk karo Bagong ki senasib serumpun sepenanggungan. Ayo, adikmu ya genah ngono kok. Ya mangkat wong loro, Truk. Ya mangkat wong loro. Mangkat. Abot enteng sangga wong loro. Ya. Mati siji, mati kabeh. Ya. Deh. Yo. Yo yo. Yo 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 yo.
Ya. Handedel kayuh kekono Ori sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh Bathok kolam tanpa tuwa mina-mina Drajaladri mila gugu saben ari ora pangling sing dadi panduluku iki Pendhita Kendali Sada Begawan Anoman. Inggih Ki Petruk. Kula ingkang merpeki jengandika Ki Petruk. Anoman nak padha slamet to, Man? Inggih, awit pangestunipun Ki Bagong wilujeng nir ing Sambikala. Ana wigati apa, Man? Kok merpeki karo Petruk kantong bolong nuwun pangapunten Ki Lurah. Bot-botipun nampi dawuh saking pepundhen kula Ki Badranaya. Kula nampi perintah supados andampangi dumateng tindak jengandika Ki Lurah Petruk ingkang badhe prapteng loji tengara. Njejekaken tembung adil, njejekaken tembung bebener. Pramila saking menika Ki Lurah sampun wasu melang ing penggalih kula ingkang badhe ngreksa dumateng kayuwanandika tuwin kayuwananipun Ki Lurah Bagong. Wah, matur suwun lho, Man. Syukur bagi 1000 yen pancen kaya ngono senggana ning kowe aja ngarep apa-apa, Man. Merga niatku iki labuh sing kanthi tulus, tegese lelabuhan sing tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa lho, Man. Inggih, babakan menika kula sampun mangertos Ki Lurah. Pancen sampun dadi niat kula ciptaning galih wiwit kuncung ngantos gelung. Urip kula menika badhe kula sramakaken kinarya nindakaken dharma tumrap katentremanipun bebrayan agung. Bagus yen pancen kaya mengkono. Ayo, yen pancen kaya mengkono digelak lakune prapteng negara loji tengara, Man. Njejekake adil, njejekake bebener. Nganggo tekad sinatriya. Muga-muga negara loji tengara enggal antuk suluh sulak pemadang. Sumangga kula dherekaken Ki Lurah. Ayo jumangka ambasmi langit papat panggon putus nyuta minuman
balung tutuk sinabetir kumanti aja weloko prantasi Hi
Sromah wayun Sang Yaksendra Gura rupa Mangasas kadi angin Pangsampal kaprapal Selo kapalasat Satu lumayu mangungsi kagat kang kuda kang jaga bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Yen ora sisip sing dadi panduluku, iki ana wanara kusika seta tegese ana kethek sing rupane putih wani mlebu ana wilayah kraton Loji Tengara. Lamun kowe bisa tata jalma menungsa sapa sing dadi aranmu, wanara? Mburi saka pertapan Kendali Sada. Jenengku Begawan Anoman. Bali takon jenengmu sapa? Barongan. Warangka dalem Praja Loji Tengara, Yaksa Dahuru sing dadi aranku. Dene aranku Adipati Salokat Katut Mbarat. Musik. Kowe sajake kaya duweni niat sing kurang prayoga. Duwe karep apa kowe mlebu ana wilayah Kraton Loji Tengara kene, wanara? Blaka suta, blak kutang terus terang. Tekaku mrene ora saka prentuling atiku dhewe. Nanging Begawan Anoman nampa laporan saka warga kawula dasih kang mapan ana negaramu negara Loji Tengara kene. Yen to ratu gustimu kuwi duweni watak angkara murka, adigang, adigung tur adiguna. Apa ya ngono, Yaksa Dahuru? Kuwi urusane negaraku. Kowe wong jaban rangkah ora wenang nyampuri perkarane wong-wong negara Loji Tengara. Ora usah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Musik. Sipate ratu kuwi kudu ngayomi karo kawulane. Ora kok malah ngidak-ngidak kang sarta nyiksa panandange para kawula dasih. Kuwi jenenge panguwasa kinarya gada. Mula wigatine Begawan Anoman prapteng negara Loji Tengara kene mung bakal nganti, mung bakal ngajak
Ayo para pejabate negara Loji Tengara klebu sak patihe sak ratu gustine supaya nindakake darmane dhewe-dhewe tanpa singlar saka bebener, tanpa singlar saka kautaman. Lamun tumindake ratu sak patihe lan kabeh para pejabate negara Loji Tengara ora gelem diowahi, ora gelem didandani, tetep beguguk kutha waton, tetep dak siya marang para kawula. Ora kok begawan Anoman meden-medeni ki ora. Negaramu kene jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Ora nganti setunggal dina Loji Tengara bakal rata padha bumi. Adipati, Salokat Gatut Barat cekelen monyet elek siji iki. Nek katenan kuwi Anoman. Dah.
Blow. Oh. Blow. Hey. Hey. Lagek sore wis ngejak gobyos keringet kowe. Bot-bote golek pasaran ning Gandri. Sodgo meregut mancing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu sumaput ing wentis dapure kaya wedhus wani mlebu kraton Loji Tengara sapa iki ndangu dateng kula nami kula Petruk Kantong Bolong dene wingking kula niki adi kula namine Bagong jenengan sinten apa ora kulak pawarta adol pangrungu ratu kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya Prabu Jaya Sentika iki ya aku menungsane oh iki ta Prabu Jaya Sentika dina iki isih tinarbuka lawang mertobat kanggo panjenengamu. Mula tetep ana darmane Kanalendran sing kudu berbudi bawa leksana. Berbudi iki tegese seneng geganjar ngula wisuda, bawa leksana apa kang kawedhar kudu kelakon. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Wis kesuwen udakara 32 taun bangsamu dhewe mok idak-idak merga saka panguwasamu sing ngumbar marang tembung angkara murka mula dina iki Prabu Jaya Sentika mula dina iki syukur yen kena tak elikke ewa dene ora kena tak elikke detik iki uga kowe kudu lengser saka kursi kelungguhan Ratu Loji Tengara. Weh, lah dalak gibeng diengkleh-dengkleh ragamu kowe. Oh, ngejak geger terus. Ngejak geger, Kang. Ah, ladeni. Mangsane apa? Yo senurik. Hei, wah, wes. Hey, wah, sundel Kang. Oke. Biar kowe.
wah, lo, wah, wah, ah, Sundel Gong, oke. Mudar kowe. Oh. Seri itu sih. Loro ya. Gas, Sundel Gong, oke. Biar. Bro. Mati aku. Yo. Aduh. Modar kowe. Wah. Ya, ayo. Aduh mati aku sambat to kowe. Aduh. Aduh mati aku Petro. Aduh mati aku mutiar. Ora tak tonyone kapok sambato kowe. Aduh mati aku. Mati ayo sambato terus. Sambato terus nyok kurang marem. Ya. Aduh. Aku njaluk urip. Ki Petro. Ki Petro aku kapok Ki Petro. Ayo sambat. Nek ora dingene iki ratu elek pakartine, kelakuane elek, ora tau mulyake kawulane, rina wengi kok dolanan wedokanane. Ayo. Ayo sambat to kowe. Aduh. Mati Ki Petro, mati Ki. Lho, ngetok. Ngapa kok ngetok ngece to? Ngece. Aku ngrumangsani kleru. Aku ngrumangsani luput aku sing dosa. Ayo, dosa tenan ora? Aduh ya. Ngetok. Aduh. Ben aku e gong. Lho, ngetok neh. Matamu ya aku coba jejek kok. Aku ora ketok. Nek ngene iki aku ora ketok bojone tangga apa bojone dhewe wis ndak ketok aku. Nek wis mendem ngene iki kabeh penak. Lambemu ora. Ayo. Kowe apa ora eling nek wong urip ki nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekke sing gawe bakal nganggo. Kowe ngerti ora rumus urip kuwi. Kunci kehidupan. Nandur ngunduh sapa utang bakal nyaur nyilih balekke sing gawe bakal nganggo. Ora mesti, Truk. Kok ora mesti enek sing gawe ning ora dienggo dhewe. Apa? Tukang duduk ubur. Kaya yang gawe ora dinggoni dhewe. Tangkemmu. Aja mbok tinggal-tinggal kayak ucul, cake ucul kayak kok ora. Ayo, sambat ora.
Aduh merempul sih aku, merempul yo ben. Aduh. Apa ora eling wit wong dadi ratu ki ora mujudake bebungah ning wong entuk pangkat kuwi amanah. Kudu tanggung jawab sak wutuhe babagan tata titi tentreming negara. Ngerti apa ora Jaya Santika? Inggih. Ngertos ki. Ngertos kula kapok. Ayo. Gelem mertobat ora kowe? Ayo. Gelem mertobat ora? Kowe gelem mertobat ora? Kowe baleni neh pakartimu kelakuanmu. Ayo, gelem tobat ora? Ngomong gelem bojomu nggo aku kok. Iki kok nglungsur nggone kancane. Ora apa-apa, aku ki lungsuran ndak apa-apa, penting ikhlas to. Ayo. Penting bolong ya. Wedan. Kula ngrumaosi lepat mboten kula baleni. Janji mok tutuk-tutuk ning nggenmu ngumbar kamurkan aja takon dosa. Kowe tak kei urip ben kowe gelem mertobat. Inggih, matur nuwun Ki Petruk. Matur nuwun Ki Petruk. Mawut kang katrajang ing Dahana Wadya sanggep keprabon perang kang obra markata iki sapa iki? Kok dampyak mara nggonaku? Menawi Ki Petruk ndangu dhateng kula, kula niki kalian teng wingking-wingking kula niki kumpulanipun lurah-lurah ingkang kebawah wonten ing negari Loji Tengara mriki. Jenenge lurah-lurah iki sapa? Ayo perkenalan siji mboko siji. Nami kula Lurah Josikon. Sapa? Josikon. Sing ngguri sapa? Nami kula Lurah Jomotol. Lurah sing nomor 3 nami kula Lurah Darmasetu. Darmasetu mburine kula pun Darma Jeruk. Sik to, sik alon to dhisik. Ngarep dhewe sapa? Nami kula Lurah Josikon. Mburine nami kula Lurah Jomotol. Mburine neh nami kula Lurah Darmasetu. Sing terakhir nami kula Lurah Darma Jeruk. Wah, iki nek diurutne apik lho, Truk. Jenenge lurah kok apik-apik diurutne piye? Ora usah. Dadak diurutne barang. Nuwun sewu Ki Petruk. Piye, Pak Lurah? Gandeng Prabu Jaya Sentika menika sampun lengser keprabon. Ateges dampar keprabon ingkang mapan wonten ing Loji Tengara mriki kumplang suwung. Gandeng paduka Ki Petruk ingkang saged nentremaken dumateng swasana. Paduka ingkang dipun pilih kalian kumpulanipun lurah-lurah lan lapisane para kawula dasih kinen dadi ratu wonten negari Loji Tengara mriki. Aku mbok kon dadi ratu. Nggih,
Paduka sampun dipilih kalian kumpulane para lurah lan sedaya lapisane para kawula dasih. Aku gelem dadi ratu yen patihe adikku Bagong. Merga iki sing ngancani rekasaku. Sumangga kula dandani busana ratu sak patihipun. Protaruna hangudya sanes karo mangka sagune dumati marsuti ing kawra kang akeh gunane bisane sembatan klaten ana marsuti ing kawra kang akeh gunane bisane samboten klaten gandeng ana ing negara Loji Tengara kene sing dadi ratu wis ganti. Dudu Prabu Jayasendika maneh ning aku Petruk sing dadi ratu. Mula wiwit saiki lurah-lurah kudu manut perintah saka Petruk ya sing dadi ratu anyar iki. Nggih, perintahe napa? Budaya-budaya sing elek. Budaya-budaya sing mengarah ana ing babakan-babakan kemaksiatan kudu diganti karo budaya sing apik. Nggih, cocok Ki Petruk, cocok. Bagus. Tur lurah-lurah, kumpulane para lurah gandeng aku sing wis dadi ratu. Mulai detik iki uga tak wajibke lurah-lurah pendak taun wajib kudu nanggap wayang. Nah. Ngaten nggih. Iya. Kuwi budaya sing apik, kuwi budaya sing becik. Tur nek nanggap wayang dalange milih sing apik kek, ngono. Aja milih dalang ceng-cengpo. Nggih. Milih dalang sing apik, dalang sing bagus, dalang sing isik Joko, dalang sing durung kambon wong wedok. Lah iki lho. Masya ayo. Nggih, sendika ngestaken dawuh Ki. Ya, aja sikon. Wonten dawuh lan kabeh para lurah wonten dawuh kowe kabeh tak angkat derajatmu nah saka lurah malih dadi sentana negara Loji Tengara kene aku duweni penjalukan kanthi Petruk dadi ratu ana negara Loji Tengara negara kene dadi negara sing adil lan makmur gemah ripah Lojinawi Kertatata Turaharja Ratu Loji Tengara jejuluke Prabu Tong Tongsot Bel Geduel Beh Patih Loji Tengara Patih Bawor Sari.
Hanoman malumpat sampun prapting witing naga sahari mulat mangandhap tinggal wanudya yuguru aking Anoman kula wonten dawuh sinuwun Ratu Loji Tengara Prabu Tongtong Sot Bil Gedwel Beh. Anoman dina iki tak angkat derajatmu dadi pujangga agung mapan ana negara Loji Tengara kene. Waduh, ngaturaken gunging panuwun sinuwun Prabu Tongtong Sot Bil Gedwel Beh dene sampun paring kapercayan dhateng kula pun senggana dipun angkat derajatipun dados pujangga agung mapan wonten ing Kraton Loji Tengara. Ya. Gandeng negara Loji Tengara kene iki maksih ke bawah perintah kelawan negara Ngastina. Anoman dina iki tak perintah tumujuwa ana negara Ngastina. Sowana Ratu Ngastina sing jenenge Prabu Duryudana. Aku kepengin ngelingke ratu sing jenenge Prabu Duryudana sing kaprah duweni watak angkara murka. Watake nista budine candala, sanggiten kanthi rungsit. Nganggo tembung kowe arepe nyilih dampar keprabon negara Ngastina. Mengko dheke Prabu Duryudana mesti mudeng yen ana ramene tak diadiakane Ratu Ngastina si Duryudana.
mijil langenira sang nar pati lampah hira alon Mijilangan lira sanan ginarabak badaya yuwarna nira solahira sari Iwang suksma hadiluwih muga ngayomana mring panjenengan ingsun kula nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negaring Astina. Duh Koko Prabu, Kang Rayi Duryudana ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Njeng Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara pangestung para jagat Yayi. Dahat katedha kalingga murda tulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing setinggil Ngastina kalis ing Rubeda. Bombong mangka kraos sing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambage panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang. Inggih Yayi, inggih. Kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetekaken pranaja rumeketing Wardaya. Mugi amimbuhana bagya kayuwanan kula. Duh Koko Prabu, mboten langkung kula aturi lenggah kanthi prayogi.
Semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka lelenggahan wonten sasana mriki Yayi. Sak rawuhipun anak angger Prabu Baladewa kula Kang Paman kepatihan pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih Ngger anak Prabu Baladewa. Inggih Paman Sengkuni sampun kula tampi dawao sami-sami. Lole. Sumono le sumorate bergandel omahe buntute omah joglo hawla. Men sewu Ngger, anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama, ratu ing negari Mandura. Bapa Durna menika. Nggih. Sakrawipun anak Prabu Mandura wonten setinggil negari Ngastina, pun Bapa Sokalima ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten anak angger Baladewa. Inggih Bapa Panembahan sampun kula tampi salam taklim ingkang rumentah. Kula tampi dumawaos sami-sami. Kasekecaken anggenipun pinarak lenggah nggih Ngger nyuwun ngapunten. Inggih kados mengkaten kahananipun negari Ngastina. Inggih Bapa Durna inggih. Mongkok raos sing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negari Ngastina. Ketingal sedaya sami gambira. Inggih. Pancen sedaya sami gumbira Ngger, sami gumbira. Kula tumut bungah, kula tumut seneng, kula tumut bahagia. Durna melu seneng rawuh paduka wonten setinggil negari Ngastina prasasat pukulun Bathara Brahma utawi Sang Bathara Budawaka ingkang hane Jawantah. Kasekecaken anggenipun pinarak lelenggahan nggih Ngger. Nuwun inggih Bapa Panembahan. Koko Prabu Baladewa sepisan malih Kang Rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun dene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhitipun Kang Rayi ing Ngastina. Inggih Yayi. Lantaran Nawala ingkang tinampi Kang Raka nalika semanten. Nawala utawi layang dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Duryudana surasane tulis pun Kakang Mandura kinen daya prapteng wonten negari Ngastina. Kaget raos ing ati kula kinten lamun Ngastina menika wonten parang muka ingkang anekani. Nggih sasampunipun Kang Raka Mandura prapteng negari Ngastina. Negara Ngastina ketingal ayem tentrem boten wonten rubeda sawiji menapa. Malah tuwuh tandha pitakon sak lebeting batos. Baya wonten wigatining karsa. Yayi Duryudana ngrawuhaken pun Kakang ing Mandura, pun Kakang namung badhe ngangklungaken jangga. Nilingaken karna nenggara mentah sabdanipun Yayi Duryudana. Koko Prabu Purwa Madyawasana samendang datan karempit. Lamun wonten klentah-klentuning atur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab Yayi. Gandeng ripalenggan samangke Kang Raka sampun marak sebo. Bebasan anyidam rujak ing Cempaluk tumengklungen daya-daya weruh datining karsa. Winalik rasanipun Prabu Baladewa, winalik rasanipun Prabu Balarama menawi keni winedar ing akathah ingkang Raka ing Mandura sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karna nenggara mentah sabdanipun Yayi Aji Jakawinana. Permara reh manguswamyong ambrang kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara mayanto Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Menapa to darunanipun dinten sak mangke sru panyuwun kula anggenipun kepingin amboyongi dhateng paduka Jeng Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Blaka suta blak kutang terus terang dinten sak mangke
Kang Rayi Ngastina nembe ketaman ribet jibek judek manah kula. Saking gagasanipun Kang Rayi Ngastina namung paduka Njeng Koko Prabu Baladewa ingkang saged hangudari reruwet madangaken pepeteng ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kados pundi? Duh Koko Prabu. Wonten kalih perkawis, wonten kalih babakan ingkang rinten dalu tansah anyrimpet anyandung penggalihipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Wonten kalih babakan kalih perkawis ingkang rinten dalu tansah gumana musik wonten ing penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Inggih lakar kados mekaten. Kalih babakan kala wau napa kemawon Yayi? Setunggal. Wonten ing negari sisih kidul. Negari sisih kidul wilayah Ngastina. Punika kalebet negara jajahanipun negari Ngastina. Maksih kalebet wilayah utawi wewengkonipun negari Ngastina. Punika wonten negara ingkang naminipun negara Loji Tengara. Negara Loji Tengara lakar kasinggihan. Duk rumuhun negari Loji Tengara menika ratunipun Ratu Jajahan Ngastina naminipun Prabu Jaya Santika. Nanging sampun wonten Tri Candra menika utawi wonten 3 wulan menika Ratu Loji Tengara menika ganti sanes Prabu Jaya Santika nanging Ratu Anyaran jejulukipun Prabu Tong Tong Sot Bel Gedhuel Beh. Kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerapang. Ratu kok jenenge elek. Ratu kok jenenge Tong Tong Sot Bel Gedhuel Beh. Kamangka ratu-ratu ingkang dipun ganti ingkang maksih negara kala wau maksih ke bawah perintah negari Ngastina upami ratunipun ganti menika sedaya kedah manut kalian Duryudana. Negara jajan Ngastina yen arep ganti ratu kudu manut Duryudana, nanging Ratu Loji Tengara ganti tanpa sak pangertosanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Ratune anyar tanpa sak pangertosan paduka Yayi Duryudana. Lakar kados mekaten. Prabu Loji Tengara nuwun inggih Prabu Tong Tong Sot Bel Gedhuel Beh menika anyebabaken goreh rongeh para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina. Goreh rongehipun mapan wonten pundi? Kathah para kawula dasih, kathah para bebrayan agung ingkang mangro tingal wis ora manut karo perintahe Prabu Duryudana. Sampun boten percaya, sampun boten pitaya kalian menapa ingkang dados dawuh pangandikane Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nanging malih grembyang, malih manut karo Ratu Loji Tengara. Kamangka Loji Tengara menika taksih kebawah perintah negara Ngastina. Akeh kawula-kawula Ngastina sing do deku-deku ora nyembah Duryudana ning nyembah Prabu Tong Tong Sot Bel Gedhuel Beh. Punika ingkang handadosaken nyerimpet nyandung sajroning penggalih kula Njeng Koko Prabu Pandura. Lajeng perkawis ingkang angka kalih. Perkawis ingkang angka kalih Tri Ari Kawuri utawi 3 dinten kepungkur. Ratu Ngastina Prabu Duryudana nampi wangsiting Bathara. Wangsiting Bathara kala wau kula tampi lumantar pasupenan utawi pangimpen. Paduka ngimpi, paduka nyupena. Inggih. Ngimpi napa Yayi? Nek bagian sing ngeramal ngimpi iku Pendhita Durna menika cocok ngeramal ngimpi. Nggih. Kula gadah bukune 1001 arti mimpi. Kula gadah ngimpi napa? Anak Angger Duryudana ngimpi dirubung sendok. Napa ngimpi napa? Kula napa di ngimpi dicokot ula weling. Kula saged ngartekaken, Nger. Nggih. Kula ngimpi rumaos kula negara Ngastina menika ketrajang wujudipun banjir bandhang.
banjir bandang anempuh wonten negara Ngastina anyebabaken tewasipun para kawula agung ingkang mapan wonten negari Ngastina. Gapura sak kembaran ingkang mapan wonten sak njabaning negara Ngastina rungkat rubuh anyebabaken negara Ngastina menika bedah inggih awit saking banjir bandang kala wau. Kinten-kinten pangimpen banjir bandang kala wau mengku werdi menapa mengku surasa menapa duh Jenggara Prabu. Kalih perkawis menika ingkang tansah gumana musik adamel ribet bebek jibek penggalihipun Ratu Ngastina setunggal Ratu Anyaran Prabu Tongtongsot Belgedwelbeh angka kalih Duryudana ngimpi nuwun inggih menika Ngastina ketaman banjir bandang kula aturi paduka kula suwuni dawuh nggih kalih perkawis kala wau nyang anyebabaken Duryudana kepingin ngrawuhaken paduka Jengkaka Prabu Mandura dumugi wonten kraton negari Ngastina mriki. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan remang lir lena tanpa kenin lir lena tanpa kanin yen tampulusa yen tampulusa mengko sang Dyah Utama Yayi Duryudana kula wonten dawuh kula kok sumelang to Yayi. Adat saben nggih adat saben uwong kok ngimpi negarane kena banjir bandang menika meratelaken negara kala wau badhe katekan wujudipun bebaya utawi rubeda. Negara ngimpi kok negarane ketrajang wujudipun banjir bandang. Menika adat saben negara kala wau badhe katekan bebaya, badhe katekan wujudipun pagebluk. Kula tarik benang merahipun. Kula tarik benang abritipun. Sesarengan kalian Yayi Duryudana ingkang nyupena wujudipun banjir bandang. Lah kok ana Ratu Anyaran jenenge Tongtongsot Belgedwelbeh. Kula kok wasumelang Ratu Anyaran sing jenenge Tongtongsot Belgedwelbeh menika kagungan niat sing boten becik. Nyuwun sewu, saged ugi lho nggih. Kula gotak gathukaken. Merga Baladewa niku nek ngartekne ngimpi mung ilmu biyen, ilmu titen. Cara wong biyen, wong Jawa biyen ngarani nggathu lucu. Nggathu lucu. Saged ugi Ratu Anyaran sing jenenge Prabu Tongtongsot Belgedwelbeh menika melek kawibawan paduka, melek kamukten paduka keprabon negari Ngastina mriki ingkang atos-atos Yayi. Lagi eco wawan pangandikan Nalendra ing Ngastina dalaken raka ing Mandura Prabu Baladewa. Kedadak kasaru gegering jaba praptaning resi Mayangkara minggah ing stinggil pendhapa negara Ngastina. Repepeh gawe cingak kang sami mulat. Pandita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang
suso ngangin ngenting kone menyuang kali engkang pung kali engkang pung ong ong Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal kawula nuwun sewu amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang nuwun sewu kula pujangga agung negara Loji Tengara nami kula pun Resi Mayangkara ingkang sowan wonten negari Ngastina mriki alah ora bangling kowe iki pendhita Kendhali Sada ndadak ngaku tetenger Resi Mayangkara ndadak ngaku pujangga agung kraton Loji Tengara ana wigati apa Anoman prapta ana negara Ngastina inggih punten dalem sewu anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana menika bot-botipun kula nampi dawuh saking tetungguling Nalendra nenggih sesembahan kula Prabu Tongtongsot Bel Geduwel Beh ing negari Loji Tengara. Sak sampunipun Sang Prabu Tongtongsot menika kawisuda jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Loji Tengara, Prabu Tongtongsot badhe nyuwun paseksen. Paseksene apa? Resi Mayangkara. Dinten sakmangke Prabu Tongtongsot Bel Geduwel Beh ingkang sampun kawisuda jumeneng ratu mapan wonten ing negara Loji Tengara nyuwun paseksen wujudipun dampar keprabuan negara Ngastina. Pramila sinuwun Duryudana sowan kula mapan ing pendhapi agung negari Ngastina mriki kalilan dinten sakmangke kula nyuwun ampilan Anoman utawi Resi Mayangkara nyuwun silihan wujudipun dampar keprabuan negara Ngastina. Edan kowe Anoman. Bangsat elek. Prodama tapler kinatap duka yayasine pijojo bang malinga mengis kumejot padoning latine trandit undara andir
Setan membo menungso. Anoman lekno mripatmu jerengen gobokmu. Aku ngerti pelayune tembung saka sesembahanmu Prabu Tongtong Setbil Gedwel Beh. Ing tata gelar arep nyilih wujude dampar kencana. Cetha lamun to bakal jongkeng ke Prabone Duryudana. Ripalungguhan iki tak ajangi jembar. Negara Ngastina bakal tak depani. Ora bakal tak wenehke marang sapa wae senadyan to mung sak iyubing payung. Kejaba negara Ngastina bakal tak wenehke wong liya kejaba yen sirahe Duryudana wis gumlundung bosok koklok rubung laler. Anoman, metu njaba ayo petung karo Baladewa. Biangsat ki Anoman. Aduh, tidak geger iki. Aduh, hati aku. Kadyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi lole sumorante anak Prabu Jaka Pitana Bapa Durna kados pundi kahanan kang sarta swasana negara Ngastina bebasan ancik-ancik pucuke ngeri. Wonten ratu anyaran jenenge Prabu Tongtong Setbil Gedwel Beh. Wani-wanine arep bedah negara Ngastina. Sing kula gumuni sing dadi pujangga kratone kok si Anoman. Rumaos kula teng lakon napa-napa Anoman mesti geger teng negara Ngastina. Kamangka negara Loji Tengara menika maksih ke bawah perintah negara Ngastina. Loji Tengara menika maksih kalebet wilayah negara Ngastina. Wiwit riyen mula pangraos kula Loji Tengara babar pisan ora tau gawe geger. Ora tau ngobak-obak sarta ngogak-ogak katentreman Praja Ngastina. Kula Jubriya ratu anyaran kala wau ratu sulapanipun para Pandhawa. Ing pamrih kinen ngogreh-ogreh kawibawan negara Ngastina. Paman Patih Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh tinimbalan anak Angger Duryudana. Ampun negake Koko Prabu Baladewa. Sampeyan kanthi para Kurawa mbok menawi niki mengke wonten bobol barating lelakon. Mbok menawi niki mengke Loji Tengara badhe mirang kampuh jingga ngrabasing negara Ngastina. Kurawa kudu gelem tumandang gawe. Nak ngestaken dawuh Kartomarma. Kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarno kang padha gantung sebo. Tumuli panjenengan ingsun harsa kundur hanggedaton prawaca dawuh pangandika Paduka Duka Prabu kalilan Kartomarma Hamid Hamad Dalawasilan. Sabet biar katalika wau paripurna dawuh pangandikane Sang Buminata Gya Jengkar saking dampar denta arsa kundur hanggedaton. Bawane Sang Nalendragong ing Astina wis tanggap ing sasmita.
Rajengkang